babil muraqabah. Kala dawuh muraqabah itu maknane injen-injen. Kala dawuh sapa Allah taala allazi yudah ya ro kang mirsani sapa lagi sira pinataku mundal antarane sapa sira wa taqalla baka lan bulak balik sira bisa jiki dawuh kang padha salat kabeh utawa sujud kabeh. Kala lan dawuh sapa sallallahu alaihi wa sallam baru sakane sira kabeh ai bihil bihi sesuk pangersan Allah. Nama tutur di dalam di panggonan dan di gonti nemu sira kabeh. Mesti Gusti Allah itu bareng awake dhewe ora perlu bareng mlakukan ini orang, tapi awake dhewe mlakukan tetap dalam pengawasan utawa pangersan utawa sifat mudhani sifat ilmu. Waqala dawuh ta'ala innallaha sallallahu alaihi wa sallam samar alaina sapa sing dibitul ardi wala bisami oleh. Waqala dawuh ta'ala inna rabbaka mustaqirran wa nabi shat yakini minjen ngamali pira-pira kawula. Waqala dawuh ta'ala ya alam sapa Allah qinatal aqil cidrane pira-pira penina wa malan barang tuki kang nyamarake kok nyimpen ikmal apa asuburu pira-pira ati wal ayatu ta'ala bagi dalam iki ukasiro akeh maklumatun kurden dinawi maksudnya ayat sing nuduhke bahwa Jawa Kumara apapun iki akeh rokobah maknane Allah makhluk itu ora iso ninggahke apapun saka dia. Wa malah hadis dalam pro hadis itu fal awal mubte sing kawitan itu an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ora dosa sing nomor. Nama dan sisi waktu makhluk kita itu pro kami Rasulullah dalam sandingan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam data yaumi dalam sisi dino. Il tola'an dimandaan muncul kanton alaina kasih sesopor itu nah jadi budaya di siap bingkang banget putih klamini jadi itu sawat disalipun banget irni rambutnya layu roh kang ora ketinggalan alaina kasih rojumo masa safari lamputi lelungan tiba-tiba itu ono wong teko klamini putih banget rambutnya ireng banget terus kita sekolah nggak maksudnya kita berbuat bios yora, kesel yora, berbuat yora. Walau ya arifulan orang kenal ing rojul. Minal saya kita semua dimusuhi kata jalasa saya gelundu semua rojul mau bila Nabi mereka Nabi. Cukup orang lanang itu menjadikan Nabi ibu jejer. Bahkan saking cedai. Pasna dal putri nyendekake sapa raja badai kulurune Rasulullah badai mari kulurune kanjeng. Dengkule ate digatuke. Bahwa doa lan nyelehake sapa raja kapai ing efek-efek malah kaki daya kasih pukul. Waqala lan matur sapa rajul mau lanang terus matur ya Muhammad. Muhammad Abdi ngandana usul ini sunanin Islam saing bagai Islam. Apalah tuni dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Islam utawi sing jenenge Islam iku antas syahadat. Yen to nakseni sira yen antus sing mlakukan la ilaha wa pengiran ing wujud Allah wa anna Muhammad dalam sunnah Muhammad iku Rasulullah wa tuqimalan dimenengake sira as-shalata ing salat wa tuqilan awe sira az-zakat ing zakat atau sumalan poso siro Ramadan ing Ramadan wa tahu jalan haji siro al baita ing baitullah ini statok dan lamun poso siro ilahi maring bait amani sabilan jalan kala ngucap sapa rajul sedap tak bener kowe Muhammad
nalika wong kuwi takon ning basa dikandani malah bener ke mesti kaya-kaya kan kaya wong ngetes. Wajibna tuli guru ingsun laruman rohas alku kali takon sapa rasul wa yusad dibulan benerake sapa rasul ing kanjeng sampe suara-suara bergumul wong iki takon malah bisa dijawab bener. Kala ngucap sapa rasul meneh fa'abirni mongko ngabarno sira ingsun anil iman sing bab iman. Kala ngendika sapa nabi anjina ya yen iman sira Bilailah Bismillah wa malaikati lan malaikati Allah wa kutubilan kitab Allah wa rusulilan utusan Allah wa yaumil akhir wa tuminalan iman kesiro bilqad dari klan kesten khairihi ya bagusé qadar wa syarihi lan orone qadar. Kala ngucap sapa rasul sadaq bener sira. Kala ngucap nek sapa rasul mafirni mongko ngabarono sira ing ingsun anil ihsani saing bae ihsan. Nek iman mongko kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus nek ihsan sak iki nopo? Kala niku sapa Nabi sing ihsan yaiku anak anta buddha. Yen to nyembah sira Allah ing Gusti Allah kanaka kaya-kaya muslim sira karo ningali sira ing Allah. Sing jenenge ihsan ya nek nyembah Allah kaya-kaya iki lho langsung ning Gusti Allah. Ilam takun, mengelamun orang sirah taruh ningali sirah Allah ya fa'innahu Muhammad Muslimis Allah itu ya roka mirsani sopa Allah ing sirah. Sing senengani ihsan ya kaya-kaya wedi iso mirsani Gusti Allah. Nek umpamane ora iso tenan ya duwe perasaan bahwa kowe iki diawasi karo Gusti Allah. Gusti Allah tansah mirsani ning awakmu. Ola ngucapne sapa rasul fa'abini mongko ngabarno sira ingsun anis saati saking zaman wujude kiamat. Pertanyaan terakhir, kiamat kapan? Ola disapa Nabi mal mas'ul ora utahe wong kang ditakoni ada saking babi saat dina kiamat iku kiamat. Lawan luwih ngerti minas sain timbang sing takon. Nabi dijawab urusan kiamat sing takon karo sing takoni padha ora ngerti. Maksudnya jadi kanjeng Nabi yo ngerti sapa sing takon. Kala ngucap rasul akhirni mongko ngabarno sira ingsun amma rotaha ing pira-pira temene kiamat. Wis nek ora kapan dina kiamat teko saya aku tak takon temene wae apa nek kiamat iki wis arep teko. Kala yang disopokan Nabi Antalida yen to manak sopan amat wa amat wa bata ing darane amat. Alamate dina kiamat siji nek wis ana budak wedok do nglairke darane. Budak wedok wis do nglairke darane. Nglairke saiki. Iki maknane sing kanggo adalah temelin dina kiamat iki nek wis akeh anak duwani karo utawa wong tuwa dadekke guru utawa dadekke batu liya. Anake dadi ndoro, wong tuwane dadi Iji temeri kuwi loro wa antara layan to ningali sira al-kufata ing wong kang padha mlaku mogok al-hurrata turkang podo mundur al-alata turkang pikir dengan asyati ali turkodo anggus yatato waluna kang podo ugul-ugulan bil bunyani ing dalem biro-biro makro bangunan kemudian kiamat meneh nek oke wong iso mlaku. Nah ini tampil di hadapan umum itu mudah sudah isin orang udah wujud ya orang zaman saya kan tingkatannya lahir yo kabeh ning kaya wong muda ning kan akeh kanggo isin macam kalian iki nek wong muda wujud wis biasa nang Brasil ya nang parade karnaval nang iki sing mlaku muda kabeh
melu kok muka mlaku ning ngopi muda ya biasa. Terus tetengere meneh al-alah liha asya yatatawaluna fil bunyan. Wong nek jaman akhir wis bulan bangunan, duran bangunan. Itu orang yang Mekah Madinah saya wis bulan. Negara sing isih mempertahankan ora gelem bangun dhuwur. Tapi dhewe sugih banget karo umat. Umat itu sugih banget. Tapi ini sederhana banget. Oh yang tiga orang di sini, kalau sudah 10 bulan bangunan rumah dulu-duluan semalaman seperti itu. Basa dijawab menunggu Sumanto lakon undi bujal berumah soprojul kolabis itu mengenai semani yang tidak zamankan seperti itu. Jauh orang anak sintaman terus berumah ramamit. Ngomong penting menggong wae sahabat-sahabat sing do kuwiat Nabi. Maqala tuni dikosok Nabi ya Umar. Atadri ana kompetisi roman iku sapa sahil utawa wong sing takon. Umar lu kenal ora wong sing takon iki? Kultu matur sapa ingsun Allah ta'ala sallallahu wa rasuluhu lan utusane Allah iku a'lam duwe. Sahabat iki jawab kan Nabi. Takon ora kok ngerti apa ora. Jadi normal takon iki ngerti ora wong kan mau mah. Ora kok dijawab. Tenan lagi kok. Iki sing ngertos. Kala disuruh Nabi, inna manusia rajul Jibril malaikat Jibril. Aku nekani sapa Jibril sira kabeh yo alim iku alim mulai sapa Jibril sira kabeh dinaku nek aku ngene. Kan tadi yo yang mau disebut Jibril ini sajane lak mulangi kowe kabeh kuwi. Aku dhewe takon pinten iku. Ya lek takon iki ben aku nerake terus kowe yo do krungu. Iki yo do paham. Warunnya itu solusi ini harus dibawa ke jadi manusia akhirnya sih tidak umat aku pun mau orang di bawah orang di posisi kalau dia nak tahu ngomong tahu matur jenisnya bahwa dulu nek mulai tak iso kok sakit gue dengan nabi jawab iso kan jika nomor sebelah ya kalau salaman mobil kok sikap kalau salaman malaikat kan Nabi dia jauh ya aku dia nak mimpi merdu tak ya urus nak ya urus ini tuh dia pelajaran nek rumah itu sing komplit betul sing aja nganten nek dikabul malah betul. Oh contoh sing gampang ae saiki semua tuh jalur sugih. Sugih ning ora barokah, basa sugih malah poso akeh. Sekarang duit nang sugih ning ora barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa natalidul amatu rabbata ay sayyidah. Ay sayyidah. Maknane nek ana wadon amat kok lair kendaraan iku ya tegese bendoro. Wa maknahu te maknane kaya mantap sura. Yen terus akeh apa sarori kula kuwi manata panida sing anak sapa lamangka nama asuri ya ta ing wong kang disebut bintang ing anak itu dia kuwi bendarane mat. Bintu Said diuti anak wadone Said ulang mana Said ing rumah ini hukumi koyo wakilan dulu ukur dari tafsirane antar zaman dulu pokoknya oke wong wis do ora hormat karo wong ini bahkan dadeke wong kuwi tidak
Wal ala tu tema nang ala wal fuqara fakir terus tapi bulan pokok lu tema kan saya nomor manian zaman nang koilang di zaman sesu bahkan orang dari kamu zaman kesalahan belum santai yang hidup hadis yang menurutkan Abi Dar Sundab bin Junada wa bin Abdul Mu'adzib bin Jabal dengan Muhammad Rasulullah SAW. Orang semuanya beritahulah Ikhafil biosirah Allah yang Gusti Allah yaitu maupun lain dalam dibuatkan sirah wattabi lan tetep bilon sirah as-sayyi atani amal Allah al-hasanata ing amal bagus tarkuha mengkuar betul apa hasanah ing sariah Khaliqin nas lan gawe budi bekati sirah ing manungsa mungkin lawan budi bekati hasanah bagus ikan nanti budi takwa yang digon kita coba pilih-pilih takwa ini yang jid betul takwa watafi saya hasanah takwa yang gawe Allah segera dituruti ngambil gawe apik amal Allah dituruti yang apik yo mestine sing setimpal sing imbang contoh mau biyen tahu maksiat terakhir wa khaliqin nas bi khuluqin hasan ini nyirawi manusa nggo begitu kepising tapi ini dibawa wa khaliqin nas ora wa khaliqil muslimin ora nek nasi maknane kuwi nek srawuh manusa sapa wae Islam ora apa iki aku Bismillahirrahmanirrahim. Al-Salisu hadis sing amin nul Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala Sulaiman Abbas kuntu ana sapa sunai kufal matam di dalam ini kan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dauman di dalam dino qala tulis semuanya ulah bocah. Ini semua muallim kan arep ulangi sira kalimat ing kalimat. Nabi ini dikani karo Sayyidina Abdullah bin Abbas Ibnu Abbas di pancen nalika wis sepuh kuwi isih bocah. Wong Ibnu Abbas kuwi bayi sing lahir pertama kali ketika Kanjeng Nabi hijrah nanti. Maka kira-kira Kanjeng Nabi sing Ibnu Abbas yang diutus kira-kira ya 10-11 tahun. Tahu diundang Kanjeng Nabi bocah rene wis. Kita tak mulangi pirang-pirang kali. Ifadillah Ifad Yuna para sosiro Allah itu Allah ya Fadka para sosok Allah jadi giling-giling ini ya kui jalur para sosok Allah kusnya lalu para sosok Allah Ifad Yuna sosiro Allah itu Allah Najidu Membarang Nusiro Ikrah Allah Uja ya Uja Haka Membarang tajidu mengarep nemu sira ing rahmatullah ujaha ka ing arah-arah ira. Wis tak lek ing reksa karo Gusti Allah, reksa nang Allah jar diparingi rahmat ning liwat. Ida sa'alta nalikane njaluk sira fas'alillah, mongko njaluk sira Allah Gusti Allah. Wa ida sa'alta dalam arep-arep njaluk tulung sira fas'ain menjalur tulung surah billahi wa alam lan menjadi anal umat muslim umat mesti wong akeh iku lawan istaman lamun kumpul sapa umat ala yang mau gak ing atas yen paring manfaat sapa umat ing sira bisa masjid lam yang mau gak ora bakal paring manfaat sapa umat ing sira lamun nek cukup lawan diskusi mau kata baru kamu mesti ing sapa Allah taala kan dari yole kamar
sifaté sing ngubahke atine wong ya Gusti Allah. Ora mantu karo salam Gusti Allah. Ora ono tenang. Malaikat. Terus wa'lam anal umat terlalu zaman. Tak kandhani meneh. Menungso sak donya iki pancen ngumpul kabeh arep menehi manfaat ning kuwi. Ora arep bisa ngomong-ngomong njaba sesuatu sing wis dipestine omongan kuwi. Wis maksud iki adalah pondasi tauhid, pondasi keyakinan gandeng ngendikane kanjeng Nabi karo ucap sing dino. Iku ati ya ben duwe prinsip uripe. Prinsip sing kuat ning ngersane. Apa-apa iki nek istri mesti ning kuwi mesti tumigo. Nek ora yo monggo ora bakal apa. Nek ora mesti harus. Rupiah diangkat apa klamu pen. Bajakan lan mus garing apa asuruh kira-kira. Itu jangan barat bahwa ini di waporan di hati senjata semasa bagus. Maksudnya ini adalah Kanjeng Nabi mengulangi tauhid atau pendasaran prinsip terhadap hukum. Wah, kamu masih mesti nengois nggak bakal meleset. Artinya rasa khawatir. Wafi riwayatin dan terus itu riwayat walitin budi sakyani riwayatin itu dikata-katanya ono sing ganti ya ifadillah tajib ulama ifad bersoal siro Allah bersoal tajib umarapunamu siro ing rahmat Allah alam pakai kalbir arroh kenalo siro atau mergi-mergi makrifat maksudnya bila Allah mana Allah firroha ing dalam waktu kecembaran ya yu'arifkan ya'rif kamu paring kamu belum kau paring bunga hake siro fisiddah di dalam waktu apa ini jadi mau berjalan kan enak jadi berjalan yang pilih mau berjalan yang waktu enak pun yang mau berjalan berjalan ya gampang walam lan kecil silakan nama tersusun atau kamu seluruh kaki atau manusia orang yakut atau orang bakal ono atau orang diusi bakal mengenai atau manusia pokoknya surat keseneng itu tak bakal ngomong gue sok ini wa mau tay barang asok bakal harus dikeski atau mengenai itu dalam yakut orang bakal ono dilayuk diulang diuk diuk diakan kok lu kita ke rumah itu terus nih yo mungkin dua yang murah kali kalau nanti soalan nasab sopi itu barang satane atase sobat pitulungan iki bareng sama hati nih wong iki gampang oleh pitulungane Allah belum lakoni satu wa anal faraja ini metu saking susah iku ma'al karbi bangsatane bukan bahwa yang prihatin wa anna ma'al usri dan terus iku bangsatane bahwa amil yusra maksudnya orang sing di kopi duwe jadi iki kata-kata wa hadis itu makna awalnya adalah sebuah pelajaran akidah atau pendasaran wong prinsip keyakinan sing kuat senajan hukum nang kita karena menyempurnakan ora kok menentang ora menyempurnakan itu contohnya apa posisi mesti itu ngomong aslinya pancen ngomong tetapi kan ya bisa apa posisi mesti karo bisa yo dirubah diri karo Gusti Allah. Hari ini, ya Allah, Quran kan dia tahu yang umroh manusia, wa yusbit wa indahu umroh. Quran yang habis, umroh. Terus dia lagi berlaku, Musa nyalin,
apa sing wis mesti lan yo berhak tetep ke apa sing wis mesti. Demikian juga hadis ketika la yarudul qadar ila Allah. Ora ono sing iso nguwahi utawa nolak qadare pengiran kejaba. Artine qadar keputusane Gusti Allah iso dirubah. Iku an Anas radhiyallahu anhu. Qala itu sapa sahabat Anas, innakum temusne sira kabeh kula ta'lamuna. Yutine padha ngerti sira kabeh amalan ing pira-pira amal ya kang uta amalku adabku luwih lembut fi ayunikum. Ing dalem peningal utawa mripat sira kabeh minasyari katimbang rambut. Kuna ana sapa kita kuna dua milang-milang utawa ngitung-ngitung sapa kita ing amal ala akhir Rasulullah ing atase zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam minal mubiqat sing pira-pira perkara kang ngrupekaken agama. Rawan nyati sapa Al-Bukhari wa qala al-qad wal muhlikat sing ngrusakaken. Di sahabat Anas kan salah satu sahabat sing biyen tahu cara gampangane dipek anak angkat karo Kanjeng Nabi. Terus ket isih bocah kuwi wis ngladeni ning daleme Kanjeng Nabi. Oh nyiapke apa-apa. Lah gandeng lumadi iki tenanan. Bahkan sing riwayatke bahwa aku ngladeni Kanjeng Nabi selama kurang lebih 11 tahun. Kanjeng Nabi ku urung tahu ngendika kowe kok nglakoni ngono kuwi ngopo utawa gampangane maido karo sahabat Anas urung tahu. Mula sahabat Anas kuwi terus didongake keberkahan karo Anas, muga-muga kowe berkah uripmu, berkah umur, rezekimu lan anakmu. Maka kuwi dadi kenyataan. Sahabat Anas kuwi bila diparingi umur dawa. Ngantek 130 tahun kok pira. Terus anake ya berkah. Anake kuwi 100 punjul, ana 124 kok pira. Kuwi rata-rata do dadi ulama gedhe lan sugih-sugih kabeh. Mergo dongane Kanjeng Nabi. Ya termasuk sing tukang nyiapke sandale Kanjeng Nabi sahabat Anas kuwi. Ya biar tidak nendi sandale digawa terus dicepaki. Lah sahabat Anas iki ngendika ning waktu sing wis suwe Kanjeng Nabi sedo. Ngendikane ngene. Innakum la ta'maluna yadaku fi aunikum minasyari kunana wa alati. Kowe iki do duwe ngamal, sing ngamal kuwi tok anggap sepele. Lembut ngantek luwih lembut ketimbang apa rambut. Padahal amal-amal kuwi biyen zaman Kanjeng Nabi, aku zamanku sing karo Kanjeng Nabi, ngamal sing ketoke saiki ming dianggap sepele kuwi adalah ngamal-ngamal sing iso ngrusakke agama. Artine pada periode sahabat Anas isih sugeng wae wis terjadi penurunan kualitas wong nglakoni agama saka Kanjeng Nabi terus mudun-mudun. Lha apa meneh zaman saiki. Mula iki babe kan bab muraqabah. Muraqabah iki maknane nginjem-nginjem, meneliti. Meneliti apa-apa iki kudu sing setiti. Termasuk wong iki ra kena nyepelekke ngamal, kuwi ngamal elek, ngamal apik, senajan kita sepele ora kena sepele. Al-khamisu ta hadis kami lima Nabi radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala niswan Nabi innallaha ta'ala subhanahu wa ta'ala iku la yagharu. Goro niku nek bahasa saiki gampang ya cemburu. Cemburu nek bahasane mbiyen jenenge botorpan. Curiga. Apa? Curiga. Curiga. Yang mriki curiga. Ghirah iki maknane cemburu.
Wa ghairatullahi ta'ala lan utawi cemburune Gusti Allah ku ayati yen to nekani sapa mar'u awaan ma ing barang haroma kang ngaromake sapa Allah alaihi atase mutafaqun. Wal ghairatu ta'ala ghaira iku bi fathil ghair. Kelawan diwaca fathah ini. Wa aslu ta asline lafal ghaira iku al anafatu maknane mengis utawa keras. Cemburu itu adalah bukti dari sebuah perhatian. Gusti Allah cemburu nek karo makhluke kok nglakoni apa larangan untuk barang sing diharamke dening Gusti. Asal disute hadis ngaping 6 Nabi radhiyallahu anhu anna kanjeng Nabi ana sunah Abu Hurairah iku sami midhangan sapa Abu Hurairah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal yang dika sapa kanjeng Nabi. Inna salasatan penusune ana wong telu mimbani Israil sing Bani Israil. Rupane iku Abroso siji wong kang belang, wa Aqra'a lan wong kang butak, wa A'ma lan wong buta. Iku aroda ngersakake sapa Allah ayab taliyahum yen to nyoba sapa Allah ing salasa. Babasa temning utus sapa Allah ilahi maring salasa malakan ing malaikat. Iki kan Nabi nyeritake keadaan biyen Bani Israil. Maka salah satu mukjizate Kanjeng Nabi kuwi ngerti ceritane wong biyen-biyen. Wong Kanjeng Nabi nek nyritake kaum Bani Israil iso persis, iso gamblang ya mergo lewat wahyu. Maka biyen wong Yahudi, wong Nasrani ku akeh sing do teluk mergo gumun Kanjeng Nabi kok ngerti sejarah-sejarah wong Yahudi, wong Nasrani sing dialami zaman-zaman kuno-kuno biyen, baik di zaman Nabi Musa atau zaman Nabi Isa. Biyen Kanjeng Nabi nyritake nek biyen zaman Bani Israil ana wong telu sing siji belang kulite, loro sing siji ya kuwi wong sing akrok butak rambute, sing nomor telu ya kuwi wonge buta. Gusti Allah niat nyoba wong telu. Fa'ata tumli nekani sapa malaikat al-abroso ing wong sing belang. Faqala tumli ngucap sapa malaikat ayu syai'in ahabbu ilaika. Ayu syai'in ta dene suci ku ahabbu ilaika maring sira. Gampangane takoni kowe kepengin napa? Qala ngucap sapa abros wong sing belang mau ngucap launun hasanun wal jildun hasanun. Aku kepengin yaiku rupa sing apik lan kulit sing apik, wa jildun lan kulit hasan yang bagus. Wa yadhabu lan ilangan nisaisun apa aladi penyakit qadaroni kang temenus nggegokaken utawa milang-milang Allah ing ingsun sapa nasu menungso. Pamasahau tumuli ngusap sapa malaikat ing abros pada batu muni ilangan usah abros apa qadaruhu regete abros. Wa utiala den paringi sapa abros launan ing rupa hasanan kang bagus, wa jildan lan kulit hasanan kang bagus. Ola ngucap sapa malaikat fa ayyul mal utawa dindine bondo iku habu bodhem nilai kamari sira. Kowe nek cara bondo pengin apa? Ola ngucap sapa abros alibil yaiku aku pengen unta. Aku kala utawa ngucap sapa abros al-baqaru utawa sapi. Saka mamang sapa arrawi wong sing riwayatke hadis. Wong sing riwayat hadis ki mamang. Biyen Kanjeng Nabi ngendikane sapi apa unta ning di antara kuwi lah. Fa utiyatum liden paringi. Sapa abros nakotane unta usara akan meteng 10 bulan. Mesti unta sing wis meh manah. Maqala tumuli ngucap sapa malaikat barokah muga-muga berkahi sapa Allah laka maring sira fiha ing dalem nafkah. Fa'ata tumuli nekani sapa malaikat al-aqra'a wong sing budak. Maqala tumuli ngucap sapa malaikat ayu syai'na habbu ilaika. Kowe kepengin apa gambarane? Kala ngucap sapa aqra yaiku sa'run aku pengin rambut hasanun kang bagus. Ya da bulan ilang anisa ingsun apa hadzal ladzi ikilah perkara qadarun qadironi. Kang temenus milang-milang to gegokake biji ing ingsun sapa ana semenusa. Pana sahau tumli ngusap sapa malaikat ing akra pada batum ilang apa qarun to budake anu sing akra.
wa utialan den paringi sapa sya'ron ing rambut hasanan kang bagus. Kala ngucap sapa malaikat fa'ayul mal ahab ilaika. Fa'ayul mal mongko utahe dindine bondo iku ahab demen ilaika maring sira. Kowe nek bondo pengen apa? Kala ngucap sapa Aqra al-baqara yaiku pengen sapi. Fa utia tumni den paringi sapa baqaratan ing sapi hamilan kang meteng. Paparan ngucap sapa malaikat barakallah barokah muga-muga berkahi sapa Allah laka maring sira fiya ing dalem baqarah mau. Fa'ata tumni nekani sapa malaikat alama ing wong kang uta. Faqala tumni ngucap sapa ama ayu syai'in. Sae dindine suci ku aku menilai maring sira. Kowe pengen apa? Kala ngucap sapa ama ayyarudda yen to balekake sapa Allah ilaya maring ingsun basori ing peningal ingsun. Aku kepengin aku iso weruh meneh. Fa'u besira mangko tumli bisa ningali ingsun anasa ing manungsa. Pamasahu tumni ngusap sapa malaikat ing akma faradda tumni balekake sapa Allah ilai maring akma basara ing peningale akma. Kala ngucap sapa malaikat fa'yul mal mongko utahe dirine bondo iku habu demen ilai maring sira. Kala ngucap sapa akma al-ghanamu yaiku aku pengen medhus. Wa utia tumni den paringi sapa akma syatan ing wedhus walidan kang meteng. Wa anta jam mongko tumni nyempe utawa apa metu cempene apa hadane ikilah wedhus loro wala dalan mana apa ada ikilah wedhus sing liya. Pakana tumni ana iku liada kedue ikilah abros sapa apa wadin jurang nal ibil. Wong suwe-suwe gandeng didongak malaikat berkah. Wong sing gelang mau kae sing njaluk unta, akhire untane nak permanak dadi sak jurang kebak unta kabeh. Walihada lan iku tegese Aqra wong sing budak apa wadin jurang minal bakori sing sapi. Sing wong budak mau terus sapi akeh banget. Walihada lan iku tegese ama wadin apa wadin jurang minal ghanam sing udus. Tuma innahu tumnit muslim malaikat iku ata nekani sapa malaikat al-abrosa ing wong sing belang fi surati dalem rupane abros wae atilan tingkai abros wis sugih malaikat nekani meneh ning rupane malaikat nganggo rupane wong sing belang kaya sing dialami wong kuwi sing saiki dadi wong sugih kuwi dirunta. Pakala tumli ngucap sapa malaikat rajulun ay ana rajulun miskinun. Aku ki wong lanang miskinun kang miskin, qadim taat. Kang temen-temen pegot di iklan sunah al khibalu tampar utawa sangu pisafari dalam pelakon ingsun. Fala bala wa mongkorana sang iku maujud li kedhe ingsun aliyam dalam dina. Illa billahi kejaba kelawan pitulungan Allah tumma bika tumni kelawan pitulunganira. As'aluka nyuwun ingsun ing sira billadhi gemidat atau kakang wis paring sapa Allah taala di alauna ing rupa al hasanah kang bagus wal cintalan ing kulit al hasanah ing bagus ingkang bagus wal malalan ing bondo. Kairon ya rupane unta ataballuhu kang arep gawe sangu sapa ingsun bi kelawan bair fi safari ing dalem pelungan ingsun. Malaikat le ngomong aku ki pokoke miskin, lunga ora disangu, sangu pun tek. Aku njaluk ning kowe gampangane. Mbok njaluk untamu kuwi tak nggone sangu lelungan. Demi zat sing wis paring ning kowe rupa bagus, kulit apik, bondo akeh. Pakola tumli ngucap sapa abros wong sing duwe iku terus muni alku te rohai pasratun akeh. Pakola tumli ngucap sapa malaikat kaani kaya tumli ingsun kula arifu kawruh sapa ingsun sira. Alam takun nata ora ana sira ana iku abrosa wong sing gelang. Ya zaruka kang wis milang-milang gegokake utawa jijik sapa ana sumenungsa fakiron tur fakir. Fa kan tumli aweh ing sira sapa Allah.
Kala tumni ngucap sapa Abros inna mawaris tu muslim maris sapa ingsun hadal malai kelah bondo kabiron ing wong tuaan kabirin saing wong tuane artine ora ngakoni wah iki bondo kuwi lek maris pembah-mbah kuyen padahal malaikat wis meleh-meleh ya aku ketok kaya kenal kowe iki biyen nak wong melarat rupamu elek kulitmu belang terus kowe diwaras karo Gusti Allah dine bondo akeh kok saiki gampangane medhit di gampangane dijaluki sangu malah jawabane alfu kasiratun butuh kuwi ge akeh gampangane Papalan tumuli ngucap sama malaikat ing kunta lamun ana sira ana yuka dibantu sing goroh fasayyaraka mongko muga-muga ndadekake ing sira sapa Allah ilama mani barang kunta ilama mani barang kunta kang ana sira iki malaikat mau dongake nek kowe goroh muga-muga Gusti Allah balekke kahananmu kaya biyen terus lunga wa taala nekani sapa malaikat al-aqra wong sing budak di surat yang dalam rupane akra waya tilan tingkai akra faqala tumi ngucap sapa malaikat lahu mari akra mau mislama ispat barang kala kamu jasa melihat mari ikilah Abros warodalan nulak ton jawab sapa akra alaihi malaikat mislama sepadane barang roda kang jawab ton nulak ing ma sapa ada ikilah Abros padha wae wong sing budak iki diparani ya ngono ora ngakoni nek kuwi saka fadhole Gusti Allah. Akune pokoke bandane warisan. Dijaluki ora ngenehi. Akhire malaikat yo ndongake ing kunta faqala mongko ngucap mulai ing kunta lamun nusranu kadiban wong sing goro. Pasaya roka mongko muga kembali aku to ndadekake sira sapa Allah ilama maing barang kunta kang sapa sira. Wa ta'ala nekani so malaikat alamai wong sing uta fi surati dalam tingkai akma wahai atilan ting to rupane akma wahai atilan tingkai akma kala tuli ngucap so malaikat rajulun ai ana rajulun aku ki lanang miskinun tur miskin wa nusabil lan wong sing gek lelungan Bintotoat entek biklan isun apa alhibalu sangu bi safari dalam pelungan isun pala bala wa mongkorana sangu iku maujud ilal yauma tangu li ma kedue ingsun al yauma ing dalem iki dina illa bilang jaba kelawan pitulungan Allah sumabika tumni kelawan pitulungan ira as'aluka nyuwun ingsun ing sira aku njaluk ning kowe bila di kelawan demidat roda kang wis balekake sapa alati alaika ana sira basara ka ing peningalira aku njaluk satan ing wedhus atabala kang arep gawe sang ingsun biya kelawan satfi safaring dalem pelungan ingsun Pakola tumni ngucap sapa ama kot kuntu teman-teman ana ingsun iku ama wong sing uta faroda tumni balekake sapa Allah ilaiya mari ingsun basari ing peningal ingsun Fakud mongko njupu sira ma ing barang sita kang karep sira wada lan ninggalo sira ma ing barang sita kang karep sira. Jadi sing cari dhewe iki wong uta iki yo ngakoni aku biyen pancen wong uta diparing waras wa Allah diparing bondo saiki nek butuh njupu sak karepmu sing ora seneng ya aja digawa. Wa wallahi mongko demi Allah la ajhaduka ora bakal ngangelake ingsun ing sira al yauma ing dalem iki dina bisain kan suci akad tahu kang jupuk sira ing syai lillahi krana Allah azza wajalla. Pokoke sekarep lah aku ora rumangsa kangelan ning dina iki menawi kowe. Kala tumling ucap sama malaikat amsik ngekero sira malaka ing bondo ora aku minjajal bondomu ceklen. Fa inama utulitum ay muslimin nyoba to utulitum asab instusne den coba sira kabeh faqat radiya muatun srido subhanallah angka saing sira wa sahib wa sahitolan bendur sapa Allah ala sahibai kae ngatasé kanca loro ira wis aku ora tenanan njaluk ning jajal ning kowe
Akhire Gusti Allah ridho ning kowe lan Gusti Allah ya bendu karo kancamu loro kae, kuwi sing budak karo sing gelang. Wana qatu utaina fa usyara iku lak bidomil ain, diwaca dhomahen usyara wa fatishin wa bil mati lan lan diwaca dawa mesti nganggo alif. Ya utawi napa iku alhamilu unta kang meteng. Kalau utai pendidikan Nabi antaja wa firwatin fanataja iku lak makna utai maknane nataja iku lak tawalla nandangi sapa utawa ya metu cempene mesti tawalla nitajaha metu cempene utawa oleh mana apa napa utawa wanam wana tiju utawi wong kang nandangi lina koti maring unta kal bilati kaya dukun nandak dukun bayi lil marati dhewe mesti kaya nek dukun bayi nandangi wong anak teman ini natij semate pedus utawa unta sing gek manuk. Nah, karepe kuwi adalah mau bondo sing dinehke. Anggone wong sing buta kuwi adalah wedhus sing wis do meh manak-manak kabeh. Wah, akhire cepet le dadi akeh. Wa qaulu ta pengendikan Nabi walad ada wa iku abita sidillah. Wa antu islami ai tawalla wilada dia tegese nandangi utawa merintai sapa ama ha ing syat wasani bahwa utawi walada ada iku lak di mana antaja bin napa ning mana walidu warnati jual qabila iku lak bimaknan lan ana siji. Lakin hadza tapi nutala istilah muwalid iku lak lil hayawan ora duwe wong. Ada kau tai mengkono hayawan iku lak lil ghairi kedue sak liyane bonam. Qalu intaqatan bi al habalu. Utai maknane ing qatan bi al hibalu wa utai lafal bil haq lawan wa al mumalah kan den suwungake saka titik wal ba'ilan ba wal muhaddah al muwahhadah kan titik siji ae iku al asbab tegese boro-boro sebab wa qalu ta'ala jabi la ajhaduka iku lak makna utai maknane la ajhaduka la asyuku ora abot ingsun alaika nasira firad bisain dalam balake tujuh tak kang ngalap sira ing syai autat lubu tong golek sira ing syai min wali saking bondo ingsun mesti aku ora keberatan wedhusku tak cukup wa fi riwayatil Bukhari la Ahmad juga nek miturut riwayat Imam Bukhari kula fal ora la ajhaduka ning la Ahmad juga ora muji ingsun ing sira bil haq al muwalmin wa makna utai makna lafal la Ahmad kaya kula la Ahmad orang mesti suruh bitar fisain lawan tinggal suci tak kang butuh sira ilai manusia yo maknane padha aku iki ora kok ngalem kowe dumah kowe ora njupuk bandaku mesti aku ora kabotan nek bandaku tak cukup kama qalu kaya oleh padha ngucap sawang Arab lai sarane kala tulil hayat ing atase suwene urip apa nadamun betul ala fawati tuliyate sana sepote suwene hayat sabi utawi hadis kang kaping 7 iku an Abiya'la Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu di ceritane Bani Israil kuwi bahwa iki kang bab muraqabah kabeh ngamal apa wae iki tansah dipirsani Gusti Allah lan bakal nampa diwales di wong telu iki nyatane ya walese di sing ora nyukuri nikmat nyatane ya mati balik meneh kaya asale. Ashabi uta hadis kaping 7 wa Nabi Allah Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala Nabi
al kaisu utai wong kang limpat utawa pinter iku lak man wong dana kang bisa niti-niti to ana sing manani nundukake nafsu ing awak dhewe man wa amilan gelem ngamal sowan liman maring wong utawa liman maring barang badal mati kang tetep ing dalem sause mati. Cara Kanjeng Nabi wong sing dianggep cerdas, wong sing limpat akale lantip, wong sing gelem nundhukke nepsune, ngalahke nepsune, terus gelem nglakoni ngamal sing ngamal mau manfaate iso dialap sause mati. Nek wong ngamal sing manfaate dirasake sadurunge mati akeh. Kabeh wong karepe saiki ngamal ben iso manfaate sadurunge mati. Tapi cara Kanjeng Nabi sing dianggep cerdas wong sing nek gelem ngamal terus paedahe kuwi dadi ndosok karena nek rasake ora saiki artine wong gelem ibadah salat ngono kuwi niate temenggo akhirat ora kok niat dunya. Wal ajizu te wong sing apes iku lak man wong itabakan ngetutake sanga nafsu ing nafsune man hawa ing hawane man wa tamanan ngarep arep sapa wong Allah tasih Gusti Allah. Sementara wong sing apes wong sing selalu nuruti hawa nafsune tetapi selalu berharap karo maghfirahe utawa rahmate Gusti Allah. Kuwi wong goblok. Maksudnya ajis kuwi ora kok apes awake, apes akale. Rawahu yang hadis sapa tumudi wa qala langsung tumudi hadis suntai iki hadis wasan bagus. Qala ndika sapa tumudi wa wiru lan tumudi minal ulama. Makna dana nafsu utawi maknane dana nafsu iku la hasabah tegese gelem niti-niti sapa man ing nafsu. Niti-niti neliti nyetitekke awake. Saminu utawi hadis kami wali wan Abi radhiyallahu anhu qala sapa biro qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min husnil islamil mar'i iku saing baguse islame awakan tarku utai tinggale mar'u ma ing barang layakni kang ora maide apa ma ing al mar'i. Hadis sunte sebuah hasan hadis yang bagus. Rawanya hadis sapa mudi wa wirani mudi. Kanjeng Nabi dawuh termasuk salah satu tondo wong ki islame apik ya kuwi nek wong gelem ninggal perkara sing ora maedai. Ora maksiat ora, tetapi ora faedah. Sesuatu yang tidak berguna, tidak ada manfaatnya. Orang malah nguang-nguang itu. Artinya nek wong isih gelem to sering nglakoni sesuatu sing tidak berguna, ora ana paedahe, dadi ya islame wong apik-apik banget. Atas suntai sing kabisa ana Umar radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala sun Nabi la yus'alu ora bakal ditakoni sapa rajul wong lanang ki mendar barang doroba kamukul sapa rajul mar'atau ing bojo wadone rajul utawa imra'atahu ing bojo wadone rajul rono sapa bidot wae. Lain soal maksudnya ora kena den takoni, ora den takoni. Maksudnya ana wong lanang ngeplak bojone, ki wong liya ora kena takon. Ngopo to bojomu tok antemi. Masalahe apa? Kuwi ora ana paedahe. Lan ora kena nyampuri urusan wong liya, terutama urusan rumah tangga. Nek ora dijaluki hakim utawa pertimbangan dan lain sebagainya. Ijrah mendikane. Babu kita kuasa